Oh, oh. Pripun, Mas? Pripun. Meneh. Pripun? Tuman. Ah, sesuk nanggap meneh kok ya. Lho tuman warok kemalu diwek-wek. Oh, alah iya. Sesuk nanggap dhewe nyanyi dhewe. Weh, lah nek kuwi rak ya bos borong. Isi, semonggo iseni-iseni, Cok. Ya, diseni pasir apa gabah manuk ya? Lah ya nek kon aku biasane sing ngiseni ki abang biru ngono kuwi. Oh ngono. Biasane. Ana kulino kelebon gurem kok. Kekisan gurem. Ya. Kaki transit tekan Dongkelan. Apane? Sing arep ngiseni iki lho. Oh alah, ya wis ditunggu sik ya Mas ya. Ya ditunggu sautara. Nggih. Penontone kompak kabeh do kompak Mas. Heeh. Nek ning dhuwur kepiye ngene iki Mas? Wah, nyenengke tenan Nyenengke. padha sami, piantun Sami. inggil kali ngandhap sami mawon. Oh ngoten, nek aku ngono penak ning dhuwur lho Mas. Maksude kuwi sami Tegese. lelenggan. Oh. Heeh. Ning piyayi Sleman khususipun Heeh. roso-roso. Lah iya. Betah ngadeg kok ya Mas. Suwe kok ya. Nggih napa mboten, Pak? Aku rak ya taren kok ya Kok taren. senengane iki lho Jen. Taren Verosa. Nggih, nyuwun sewu. Menika iki mantene Mas. Oh, Kok manten. lah ganonge ngono teko gandengan kok ya tak kira manten kok ya. Janyang iki. Oh alah, Jan. Tak kira ki ganonge iki wis pensiun wong wis tuwek kok iso ganong. Lah ya Dek, padahal weteng barang ning jebrot iki lho Jan. Heeh, wis tuwa Walah. ganong. Elingo anak putumu to Pak De. Alah. Sajake rada pahitan rak dhewe ya Rod. Oh, iya. Salaman ro Mbak Dita ro Mbak Tari ro guyu. Karo ak dhewe ke matane arak ucul. Wedi kesae kok ya. Wah iya. Kandhane apik ak dhewe. Tata mangkane berkati. Yo, ayo Mas. Yo blendrongke yo. Sembarangan. Saderepun kula nyuwun keplokipun. Luar biasa. Yo. Ayo Cil. Sopo sih? Pingsut. Yo. Yang mana yo. Ya. Dumateng penonton ingkang wonten sisih kidulipun pementasan panggung yang parkir di sana kasut dipun pratitesaken utawi dipindah. Matur sembah nuwun. Hey ya. Ya. Hoi, hos, hop.
teman. Nyari. Sengok ngono lho Mas. Ayo Yon. Ya kendangnya dibatin dhewe. Ya. Ya. Yuk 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 yuk. Ya. Ya. Ya ya. Ha ya. Ya ya. Ha Ya. ha Ya ya. Alon. Kenapa? Yon, Apa itu? micak belek. Hop se. Jo nek mandek kok kompak to, Cah? Apa? Wayah mandek kayak kompak. Jan. Rion Sikile kenapa apa sayangku sikile? kenapa? Menganu sikile kena rangan. Apa? Ensok. Hah? Aku batin. Apa? Cekel mic piye? Hah? Cekel mic. Kok celemik piye maksudnya? Iki lho, ulo salam sik. Oh alah, uluk salam kok celemik iki gek basa ngendi to Yon? Cekel mic. Oh cekel mie. Oh Cil. alah. Cil. Sik, heeh. Cil. Kayak sarep semaput engko sik, sabar. Alhamdulillah Cil awake dhewe iso neng dusun Ngendi? Sumberadi Tirta Mulya. Sembarangan. Oh, Melati yo, melati. Sumberadi Melati Rinonce. Sleman Gudian. Awuren pokoknya wis Iya, awuren Gudian pokoknya bareng. ganong ki apa-apa bener ngono ya. Nah, iki dalam acara kitanan masal ya syukuran ya. Hah? Oh ya. Cil, aku ki ning kene to ana ganong sitok sing lagi viral ganong iki. Sik lanang sindene iki ganong ning Wonosari sawerane oleh 70 juta kurang 8. Amin ya Allah amin. Yo Mas musiknya yo. Iki Mas Jarot. Oh. Yo tepuk tangan yo, tepuk tangan. Iya. Sik. Aku ki iki ora nggonahke karo juragane. Mbok Maca diceluk, notasie blero kok kon ganong ki piye ki kowe ki mbok yo mikir sedikit gitu dong deh. Jarot. Maca notasi blero. Heeh. Kok kon ganong. Ganong. Mergane kuwi ijole ra iso maca notasi kowe kon ganong. Aku wis suwe ora ganong, aku nek digembujengke wong sak alam donya kan ya malu to, Yun. Hah? Heeh. Lah wong iki mau iki rasan-rasan roh aku. Aku nek jungkel kaya kocel ngono kuwi iso ora ya. Aku wingi bar keguguran wedi cah. Sembarangan. Iki tenan aku ganong Sik, iki. tak takon penonton. Penonton setuju gak Mas Jarot gulung-gulung? Setuju? Oh, kuwi suara hati, suara rakyat kuwi. Hehehe ora nyawer. Eleh rapopo kok tak nehi. Ya. Sak kamat-kamat yo karang yo suwe ra tau payu tarifku larang ning dhuwur. Heeh, ngati-ati ya ora engko ndak keguguran meneh. Kayak wingi ora keguguran ta? Ambeien. Iyalah. Ngejam nang Sleman pisan ge dioyak-oyak. Tepuk tangan untuk Jarot Bisma. Yo. Jarot. kok malah sayang kuwi kon ganong kok sayang. Jarot. Kuwi klewer diseselke sik. Klewer. Heeh. Sembarangan. Heeh. Alon-alon. Oh ya. Hop sik. Cil. Saiki dhewe nyinden saiki mes diwalik wae. Kae mak tata yo sinden kok. Ki kaos kakene sapa kuwi elek iki.
Aku rong ganong si Nurli wis guyu. Nurli tekan kene Nurli. Di Nurli. Jarot. Linggo nganggo topi. Wah, ya Allah. TikTok ora ngerti ora? Apa? Nurli tak ingin disakiti. Bojomu dhuwur ki tinggalan sikit. Oh, alah. Iki saiki ning kene selirmu akeh. Ngene iki. Bapakmu aja salto ya bapakmu. Ngono kuwi kok ya sik Walah. sabar. Iki mau Sabar. sampean ki arep salto kok ngenang ngene iki ana apane to? Iki lho aku ki wedi tenan nek Ora suwek ki lho. delok-delok ora delok. Gusti Allah. Rion, ngerti ora? Sabuke min macan Lah, ati. kan iki wis tak ide sesuk aku ora ditimbali ning Sleman. Heeh. Kudu mengidentitaskan aku mau Nek- Gunung nek Kidul nganggo- lho ya. Nganggo sabuk iki sik ngene iki. Ora urus penting aku anak ganong ya. Universe. Yo, kendangi yo. Iki arak kepe si anjir. Yo. Ya o. Ya. Oh ya. Jarot. Gunung ndene. Oh ya ya oh ya. Lo oh oh anake wong ya ya oh ya lo Jarot, aja ngelalai aku toh. Yo salto kaya kocil. Yuk. Ya o. Hup. Ya lo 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 ya ya tepuk tangan untuk bujang ganangnya Jarot Bisma. Yo sawere rot sik up sik ta iki benak ana mlotrok. Apa muni pisan neh? Muni pisan neh, Des. Ki gek kesenian apa cah? Ana sinden kok kon dadi lodruk. Lah, kowe biasane midak apa? Oh alah. Saiki ini ganonge wedok yo. Ayo, kula nyuwun keplokipun ganonge wedok yo. Iya. Ya. Tumor tah iki. Ayo. Mata ta. Ya. Ya. Men, Anton nanggap pengedan. Yo ayo. Iki sido iki. Sido. Sik Mas, buk sik. Ngopo kowe iki? Ora. Iki mau awake dhewe ndene dawuhe kon ngopo Rot? Dawe nyanyi. Dawuhe nyanyi. Nyanyi. Iki ana tambahan kok kon ganong karo kon werna-werna. Lah apa ora mlebu nggonmu? Apane? Nggon Ini tetep. lah nggon aku rung dilebokne. Walah Om Anton menika purun di nganu kok ya iki. Maksudnya lah kono Piye? Lah yo biasa to yo pantese wong solidaritas tinggi iki yo ngene iki tata kok yo. Ayo, kula nyuwun keplokipun Tata Angelina. Si Ratu Ular Sansa. Semakin menyala. Iya yo. Kula nyuwun keplokipun yo. Ya. Pak oi. Ya. Oh. Ya. Ya. Oh.
Jret, Tata berman batang cah. Duh. Ora, iki mau mbok ombeni apa? Aku mbok ombeni apa? Ora iki ki wedang biasa ya, air suci dari pegunungan Himalaya. Air suci. Air suci. Gusti lagi ambune dek warna-warna kok kaya rada kencing-kencing to, Rot. Mbok nek ditambahi. Aku ora ngerti. Aku wis ganong ro Tata. Hah, Nek kok ya blas ora ono sing nyawer to Bu iki iki. lho sawerane digawa dekne kabeh. Oh ngono. Gandeng wis gelem ganong, saiki dum-duman warisan saweran. Lah kok urung-urung dum-dumane kabeh? Ki Mak Tata. Matur nuwun Mak Tata. Aku 2000. Mas Jarot. Saya semene iki nggo nguyuh wae ora ditompe ta. Eh. Piro? Sewu ta. Mas Jarot, Eh. niki disumbangke ten anak yatim. Sapa? Wong kula anak yatime. Oke? Oh, lah gek ya kowe iki kepinteran nek kuwi. Ayo. Nek kaya ngene anak yatim mbok dipateni ra dosa kok dadak oleh. Sewu-sewu wae lho. Tak Eh, goleki 2000 sik lho. Mas Jarot tak Nah, atrasi sik. heeh. Karo Mas Kucil ya tak atrasi sik Iya, ya. iya. Yo. Heeh, saiki Iya, iya. jajal wong loro sithik meneh. Sepatu kurung lunas le. Nah, oh yo. Kredit. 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 Mendring. Yo. Ya yo genten. Yo, kula nyuwun keplakipun. Ya. Oh iya. Ya oh. Oh iya. Lo lo. Oh oh. Hae. Wo. Salto. Oh iya. Yo yo. Yo kula nyuwun keplakipun yo. Lo. Sida ora. Hei. Dek ya. Yon. Gek Cie. sedang. Ya. Mesti mantanmu toh? Ya. Kandhane kok. Hah? Zazu sik mbiyen kae. Kok saiki langsing, Yon? Gusti Allah. Ya, kuwi mesti lek keconangan yang ketukup. Lah. Oh ya, Yo. bablas yo. Heeh. Yo. Ana rintangane ora? Rintangane ana ora iki? Susuk ora. Kok Nek jaluk susuk tenan kapok lho. wong kok ngoho. Yo, Susuk. mesti cah disusuki tenan. Awake dhewe duitku mau nek ndi, Rot? Alah mbos tak. Ayo. Ya. Weh, ya. Woi, Syukurmu rayon. Satinane tugel ra kowe. bangkeane tugel men. Kurang lunas lo. Yo. Yo. Ya. Ya oh. Oi, ya.
bulat kan loh. Buntutnya tata itu loh. Cil, ketuane jadilan sapa iki Mas apa? Hei, Mas esuk iki sejane rasa dinggo. Piye? Wong setruk kabeh dinggo. Sembarangan. Kira ngerti toh? Ngopo kok aku dijak terus? Iya apa? Mergane ngopo ngerti ra? Lah ngapa ta? Laris kuwi lho. Walah ya Allah, ndek buntut ta saiki. Gekek kowe CEO kowe iki, aula naga. Wah, mbeyen to. Yo Cil yo, ayo Cil. Kowe Cil. Kandhani. Ya yo, Cil. Yo. Mak Tata ngasih kelumut lho Cil ya Allah. Ra apa-apa aku ngene iki kebayare gede dhewe kok. Karena ngemis nang tugu. Yo yo Cil. Ya yo. Yalah. Iya, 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 iya. Hei, ya. Hei, ya. Lo. Wes, anteng sih. Piye Yon? Nang apa? Mbok nek karo duit ngono ki ra sia-sia to. Terluka kok, Cel. Berdarah. Yon. Akrab Akrab di Datama, heeh. Ono. Ngerti ra Yon? Ayangku nusul lho. Wah, ayangin nusul, ayangin Mbak Tata nusul. Ayangku nusul oleh tajak dene ora iki? Heeh. Rion. Ayangin Mbak Tata ini nusul. Wah, rahasia. Tajak lebu oleh ora? Oleh Oleh. tenan. Sik ya. Celuk sik ta. Ya. Sayang. Yang. Pak, alon-alon to Pak, obatnya rematik wis dombe to Pak? Kabeh kowe iki ya milih yang ya sing stroke ta ta. Mbok ya sing gagah gede dhuwur to lho. Ora ngono kuwi mergane ngopo kok iki tak yang? Ngapa? Wis rada umur. Sedeng oke. Ora ngono. Lah apa? Warise rada oke. Oh ngono. Sayangku, sini to katane nusul aku mosok gur nunggoni ning dhuwur. Oh. Oh, njaluk digameli to. Ono tangis kelayung. Kok le. Mas Jarot, Iya. ana sinden ayu katarak. Kok iso? Ya mosok yange kaya ngono kuwi. Lha ora apa-apa mbangane kowe gur PHP terus. Alah kan wis tak seneng-senengke to wingi. Wingi to? Tak ruboke biang lala wingi. Ane terus tak jake tungat kok. Yo, iki pacare Mbak Tata sing terbaru isih plastikan. Inden. Inden Iya, banyu. kandhane kok. Hei, Cil kowe iki golek saweran malah. Inden beat sing teko semes. Wayahe ngemis, wayahe ngemis. Nek ngene iki ngono awet kok ya. Ayo yang gek wis yang. Yo, Ya yang Yang iyong mbuh iki tekan omah gak gelut Yang bojone cuman. ya wis. Mbak Tata dikenalke jenenge sapa? Heeh, mulane tak jak indene sik. Kaya jenenge wingi Roy. Rey sapa? Roy kepanjangannya Pawi Roy. Oke ya. Jenenge Alek. Alex sapa? Alek pitik. Ya masa Mbak Tata ngono kuwi. Aja jo ngocet to, Cah. Jenenge Kon Mas angger Andreanus, panggilannya Anus. Waduh. sembarangan. Ya Allah. Sayang, Ki jadan akrab wis salah. Ayo Undang toh. sinden nang Yas iki. aku udah nggak kuat loh yang. Heeh. Le, burak le. Turu anakmu. Turu to? Turu. Enggak bahaya. Iki kok ndak kataraku sak mari lho. Iya, heeh. Yo. Yo sabar. Karena yo milih bojo yo sing Sing bagus akeh. Ya Allah. Ora nek sing bagus kok ndak di gondol wewe gombeng. Wingi bar karo abdi negara kok saiki malah karo wong tungguru pos kampling. Malah keamanane yo. Oh, lho. Oke, yo tepuk tangan untuk pacarnya Mbak Tata. Namanya Roy. Tambyak tak gliwar. Bagus. Terginas tampil. Pizza. Kadya Sri Pinanganten Atmaja Sarimbit
satemah hamba bar ketawanging puspa puspa kang kecing gandanyo mangambar arum kadya diajeng ayu rara jonggrang dalasan ugi rara den Mas Bagus ingkang gagah trengginas lambinipun merot damyak
Thank you.
Yeah.
monggo. Wis pokoke ditek-tekke wong loro ya Mas ya. Awake dhewe mau wis ditekke wong loro ya. Oh iki aku ora bakal iki sok kepakan to. Oh ngono. Iya. Ya, mari anteng. Besok karo awake dhewe ya Mas Jaran. Iya.
pun tarik ya Mas ya. Lagunya apa Mas Jarot? Ada lagunya. Semoga pun pinangan itu. Cuma kita lah. Kono mau dari apa sompok nek awake dhewe. Nek kromo guyu lho Mas. Awake dhewe. Semoga luar biasa. Oh iya toh. Babar sari toh Pak. ROS Audio Sound System. Ayo dong. Aku loro nek ngene iki carane. Goyang. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu. Alah ngapus sih lo Mas. Hei, hae. Tiga, empat, tujuh, delapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Melu.
Selamat bisa nama di Longi Rumien 321 yo toh.
Ya. Gimana panitia perwakilan panitia? Utawi Bapak RW monggo.
Akrab kita sama.